siaran langsung be. Loh, loh apa-apa siaran langsung. Lah kayak ngadep sana apa? Kayak ya kono. Ya duduk macam kono. Macam kayak mau lo. Gak selaku ne. Nah, ini. Macam kayak mau. Rana. Oh, siapa? Yo yo. Ini kok rasa dibalik ya? Berdiri no fotone, fotone ngajak no, tapi ini ngajak. Ini loh kayak ayah ini lo. Ya ngono no, wes foto kita apa ramu papat di foto lah. Raiso. Foto apa? Mau nggak Raiso? Kamu tuh kafe lo. Jai kapan jai. Cepetan kan tenang. Mbak aku ki yo. Cekel. Cekel lah. Apa? Cekel lah iki. Iki ngarep ah. Aku kau buka dok no. Mbak kene kene aja pian. Iki ngarep iki. Wong loro ngarep ngono nak wis. Iki aku gowo. Iya. Ngene lho, wajahe ben ketok. Thank you.
Oke, nah.
Panas cene yo. Ini ngarep. Kenapa iso? Kenapa lika ini dhuwur wae panas. Akhirnya ini wae panas. Ah, ya tau.